Mas, aku penonton setiamu ke Amerika, bagian Amazon, tolong sepil, pokak. Nah, itu. Kebetulan aku pasti nang alas. Biasanya ora tau nang alas. Iki nemu pokak ya, sesuai requestmu iki tak bela-belani rene. Marani iki mang. Pokak iki bentuke kaya ngene iki. Jadi dakno bahkan pernah takok lek bibite piye carane tuku barang dakno. Masalah sampai tuku. Wis tak kirim gratis aku ngono. Pokak seperti ini. Jadi bentuknya kayak terong tapi kecil-kecil ya. Wah, oke banget. Ini bahkan gilalap pun enak. Kayak full wae. Gilalap tenan. Dimasak atau gilalap sambel netrasi atau sambel apa? Ini sambelnya lombok. Wes ini ya. Kalau ora percaya damangnya. Ngangkelan ora di buksaknya padha ora percaya ana wong konten.